Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa. Pepanggihan malih kalian kulo Nasuhanaya Putri Saputra salebete pawarta pitu. Sawetawis pawarta ingkang badhe katuraken inggih menika ngengingi kronologi kecelakaan maut ingkang kedados ing kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek. Pramila sumangga dipun semak jangkepe pawarta dinten menika. Kecelakaan maut ingkang kedados ing dinten Senin 8 April kalih 2021 leresipun ing tabuh 8 gangsal welas enjing ing ruas tol Jakarta Cikampek kilometer 58 tlatah Kabupaten Karawang Jawi Kilèn damel sakatah kali welas nyawa melayang ing insiden kasebat. Ing insiden puniki ngliwataken 3 kendaraan inggih punika bis Prima Jasa berplat nomor P76 gangsal TGD, Grand Max Base tunggal 63 gangsal PKT lan Daihatsu Terios. Kronologi awal kedadosipun kecelakaan maut ing tol Jakarta Cikampek wiwitan kala mobil Grand Max ingkang wonten ing jalur kontraflow badhe menepi ing pundak margi lan mlebet dhateng jalur berlawanan ingkang ngarah dhateng Jakarta. Sawetawis puniku setunggaling bis saking arah Cikampek boten saged ngendani kendaraan Grand Max puniko. Kecelakaan nggih boten terhindarkan ngantos mobil Grand Max kabesmi. Sawetawis puniku mobil Terios ingkang wonten leres ing wingking bis lajeng menabrak perangan wingking bis. Mila mobil Grand Max lan Terios tumut kabesmi. Kasil kesimpulan sawetawis midhara Karang Pemas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Truno Yudo Wisnu Andiko sanjang kecelakaan ing tol Jakarta Cikampek kilometer 58 punika dipunamagikaken dening mikroslip utawi mangantuk amargi kelelahan. Sopir Grand Max kali nomor polisi BS tunggal 63 gangsal BKT berinisial UK Midarek Truno Yudo UK ingkang terindikasi dados supir travel peteng puniku sampun berkendara salami kawan dinten saking Jakarta Ciamis. Langsalipun tanpa medal saking gangsal April kali 2021. Identifikasi para korban kasebat melampah panjang amargi ngangge metode kecocokan DNA ingkang mbetahaken wekdal 6 ngantos 7 dinten. Mila jenazah ingkang boten dipuntepang amargi tumut kabesmi lebeting peristiwa kecelakaan puniko angsalipun tepangi wangsul. Sanadyan terindikasi mobil ingkang korban tumpangi inggih punika travel peteng, jasa raharja tetep nyukani santunan kalih dasari Undang-Undang Nomor 3 Doso Sekawan Warsa 1900 bab dana kecelakaan lalu lintas sakata 50 juta rupiah kangge saben ahli waris saking korban pecah. Sawetawis puniku masyarakat dipun ajeng-ajeng saged ngetosi regulasi kekait penilangan travel peteng ingkang ajeng dipun terbitaken dening Kementerian Perhubungan sareng Polri. Para pamirsa, pawarta menika mungkasi siaran pawarta pitu ing enjing menika. Sedaya kanca ingkang ngayahi karya serta kulo Nasuhanaya Putri Saputra ngaturaken agunging pangapunten lan panuwun awit kawigatosanipun panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.